kula buka YouTube, Pak. YouTube. Wingi enten YouTube Yumi Yutun medal mriki. Kadhe raupi dirjilo. Kula nemedit bareng kaya gak tau tak perseni kan. Kene medit bukine kula kantuk mangan mek sepisan, kate emboe gak oleh. Oleh tak oleh embo ya apa kok nek nyidukno entong kon tunjukno ngene. Apa gak gempal separuh sego. Perih jane. Sabet ku santung. Nek sampean muni perih lah. Perih lakune bapak lho. Tapi gak lepe lho. Perih ya perih. Oh iya dituku. Lepe lho gak lepe. Dituku gilang iki. Wih. Iki dadar jagung lah iki kok. Tetek iki dadar jagung iki kok rembug. Nduk. Wak sampean iku wong tau isi ngene lho, Bu. Sampean iku tak tukok nang ngisi. Wah, tau isi ta? Iya, isi baterai. Hah? Petek kocol, petek. Loh. Ya apa sih sampai niku? Ngapa sampean kate-kate bunuh diri tak rungokno, tak ringek-ringekno. Mesti ana apa-apa wong lori? Mboten. Senasib, Pak, senasib. Jujur ae gak apa-apa. Senasib. Kalane wong aku lurannya seni aku iki lho. Mboten. Mboten enten apa. Nek memang bener-bener tak gaeno surat. Ya, Pak. Jadi aja sampai penduduk ini mau bujui ya. Berkaitan dengan hubunganmu. Langge, napa olare nene? Ke Amerika mrene iki diwesel narik iku. Loh. Diwadahi napa? Wesel. Enggak ini ya tak kirim tiket mrene. Wong pulang ke Indonesia. Enggak. Untuk kok ono kudu setipno. Loh. Ya apa sih? Nggih, sampean teng Segoro Kidul kok golek nopo? Nggih golek wis sugihan. Lho la iya. Tapi syaratnya lak keliru iki. Eh, eling ku ngene Gus, eling kula. Arek iki biyen gak tola-tole iki lho, delok gak iki. Sik program. Oh iya iya. Loading. Loh, kon kobong. Sapa sing ngerokok kok gak ono. Gak kerasan kepingin mule. Toto oma kok tuku wedhus. Kangen aku sampean. Menenge ta. Juraganku ancene soge cuma sayang. Gak tahu adus. Wah, buadek aku deh. Guyu. Masa garo? Lho aku lho boro ditukokno laptop.
Lu temenan nih, atasnya boro. Cuma ya apa cara nih? Ya les. Eh? Les. Les yang ngantem siapa lek aku les? Lek aku les diantem sih. Dalam bapak. Nyambut gaya itu yang dibayar tenaga nih. Enggak, lek lu apa nih? Kon ngedang ngedung. Loh, yang ngedul sinten. Lu mandek ke meriki pak. Udah ladi. Loh, ora tuwa. Nyambut gawe iki ya. Nek wis mari nyambut gawe, istirahat iku kon golek hiburan gak apa-apa. Lah mumpun lari iki. Nekaken pang. Ngedung denak-enak nemale bapak kedengane kalah. Mbak nekaken kanca sak menten kathah, Pak. Kalah sombong. Klambine sae, Pak. Lah apa sih kok nek nyanek klambi? Oh, kurang apik klambimu. Biru. Saman sae. Ijek ora, Pak. Lah apa nek wong sugih ngono-ngono ki tak gawe sedina tak guak. Sapa nek ndamel topi joki bareng? Lho ya apa wong sugih baku nggae kopluk baku nggae blangkon. Urusamu ta sepatuan. Nomor pinten sepatune, Pak? Eh? Sepatune nomor pinten? Nomor 9. Oh, alit. Nek tek kula nomor 57, Pak. Gak takon. Kula kandhani. Lha apa kok nawak-nawakne sepatu aku mon adik Bekasi wong digawe. Waduh arloji antek. Lho ya apa? Kanggo ndelok waktu. Pukul pinten? Iki ya. Setengah senunggil. Wah, ngawur ae. Setengah loro wis ana kali. Ya apa kon kok nyambut gawe ndelok-ndelok. Kula buka YouTube, Pak. YouTube. Wingi enten YouTube Yumi YouTube medal mriki. Aja kedolen nek rusak iki nyawamu larangan iki lho. Waduh Pak kok cike sampean niku. Wit, nggih. Kok tak bayar penuh. Ya. Sing bayar sih. Mangan wis sak karepmu. Sik sik ngomong di hati-hati Pak. Sampeyan juragan kula. Iya. Sing bayar kula seneng sampean. Sapa? Kartolo. Ya. Kartolo gak iso main ijen. Oh ngoten. Kon kok malah belarar lho. Nggih, mboten ana apa guyon. Aku wong sugih aja dijak guyon. Salah-salah kon tak pecat lho ya. Ya napa? Kon ngidung nyindir-nyindir aku. Nyindir napa nih? Juragan gak tau adus. Pancene nggih. Lah sampean adus apa mboten? Lho, nek waktu ning ngene budal mang adus. Jeding kula kebeki sumur kula kebeki kok sik woto. Lho, mboten diombe. Oleh gak woto ya mung tak gawe raup tok. Kati raupi dirjilu. Kulo medit bareng kaya gak tau tak perseni kon. Kancane medit bukine kula kantuk mangan mek sepisan. Kati emboe gak oleh. Oleh tak oleh embo ya apa kok nek nyidukno entong kon tunjukno ngene. Apa gak gempal separo sego iku? Pun ngoten ta. Medit medit. Medit medit ngomong gak tak perseni. Bayaranmu piro sih? Pinten? Kon iki 1,5 juta kon tak perseni ae 10 juta. Kapan, Pak? Lu rencana nih. aku pesen ya. Nggih. Kamar. Nggih pun bolak-balik sama kamar pojok sih. Pojok sing ana selambu ireng. Nggih. Aku pesen. Napa? Iku kamar rahasia. Maksudnya? Oh, kamar sampean. Lho. Kamar rahasia. Pokoke sapa ae aja oleh mlebu kono. Oh, nggih. Ya. Pak, tapi kalau pamit rek. Ya pamit nanti. Wayahe jaga patrol. Jaga. Nggih. Ora apa sih kok iso. Lho, ana tamu. Lho, Sari. Oh, alah. Lho, apa kabar? Kon kok malek ngene potong kamu rusak. Potong aku rusak saiki. Kayak tak kayak parman parman kucing. Iya. Kene-kene lho, kene. Ben ben kancaku ngarit bareng anon wedhus saiki sogeh. Sik tak nutup lawang mburi. Aja aja buka rahasia ngono ta. Enggak guyon-guyon cak. Derajate wong dhewe-dhewe. Penang edung sik enak ta. Ya enak aku. Kira-kira nek diceluk piro sak jam? Sak jam. Nek sak jam ya ambek kanca iku murah-murah nek wong liya 50 juta. Terus nek kon ya 75 juta ae lah. Yen jauh ya. Ketok cak juraganku lho. Iya ben kancaku sugih. Yo kanca ngarep. Aku ben nek gendong-gendongan tak biokno. Wayahe patrol. Iki wayahe patrol. Wis ngene ae. Iya. Penggawaku durung mari. Terus penuh budal dhisik. Kok ndak kandhani aja ganggu Wito. Lah wayah jaga. Iya, tapi dina iki Wito gak le mlebu. Pokoke nek awakmu gak le metu, pokoke awakmu iso gak iso metu ae aja sik ganggu penggaweane Wito. Lho, lah napa po gak jangan. Kan wis aja barang gak genah to ae. Kon aja ngono wayah jaga-jaga. Lho iya. Delokne congore kanca ya. Ya wis tak tututi. Aku wis nggo sarung kok lha iki lho. Potongane gak mageri ngrusakno gapet. Kocok moto pandang tembus pandang.
Nggih, Pak. Sampeyan aja ngesa. Ya, ya. Nggih. Ndak kok nang kamu ndak njaga temen ya. Pesenku lho, kamar iku sapa ae? Sinten men bekan kantuk mlebu? Arek kerawitan aja oleh mlebu. Nggih. Nggih. Iya, Suryadi ku ndap. Nyang Suryadi ya. Iya, aku tahu di kotak ndak ngono iki nek. Kapok. Waduh, dadah juragan ngene. Wayahe patrol lho padahal. Lho, Mas. Efesiano. Wonenten. Kok mantuk kan? Wis. Teng pundi mangan sampean iku? Wis gak. Sopo mah males nang omah. Napa? Delok bapak sepet. Lho, la sampean mboten delok bapak delok sinten? Karepku iku, lho maksudku. Lek delok bapak iki jam 10 dina Jumat, jam 10 bengi sampean delok. Mesti enten. Oh, kula gara-gara kartolo lah. Lah sampean delok sih. Ngomongin delok. Iki ngomong temen. Aku delok perilakune bapak iku sakjeke bapak iku hidupe koyo ngene gak seneng aku. Nggih perih wingi sambat perih, Pak. Kesandung niki, Mas. Perih jare ini. Sambat kesandung. Lah sampean muni perih lah. Perilakune bapak lho. Tapi gak lepe lho. Perih nggih, perih lho. Oh iya, duduk. Lepe lho gak lepe. Duduk gilang iki. Gelang ah. Iya, perilakune bapak iku wis gak tepak ya. Nggih. Nandi iki, Mam? Anu, medal bisnis. Wis. Sama jantung pun di mana? Nah, mau turun aja. Lo, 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 lo. Apa? Sama kena mulai beri malih. Apa? Kamar pun di sama gini kena. Pojok sih, kalau kayak Islam buyung buatin kantuk lo. Kamar rahasia. Oh, bukan apa Wit? Lo rahasia, aku lo dipesan bapak gini. Sama dipecat. Eh, aku lo dipecat gini. Oh, gua mau ke bapak. Mas, mas, mas. Lo temenan lo. Saya itu buatin kantuk, mas. Aduh, dipecat temen awak Inggo. Dipecat urus aku, wes. Lo, lo, lo. Lo lah mlebu temen rek blaen iki.